Juga buat para Sinomaja bisa gabung. Pasukan gamis maron, pasukan gamis hitam ya. Yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan, yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan, ora mokal bubar anggone bebiaran. Pancen gaweane dadi artis panggungan, ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang. Mula biasane bengi yen kundur tanggapan kagak sambeng sare waga dijak dolanan. Sing parai kuatir atine wong lanang, manggung mrono mrene cari perhatian. Apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang, genit mripate goyangane merangsang. Pancen gawe ana pinggul digoyang-goyang, sajak disengaja mancing-mancing saweran. Yen sing melu joget wis mendem banyu setan, kadang colak-colek mencari kesempatan. Asik. Goyang lagi bro. Jadi asik. Asik, asik, asik. Oslong, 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 oslong. Asoy. Pemulihan bergoyang. Ibu sayang. Mama siapa ini mah? Mama Angga. Yahya. Mama Yahya. Mama Yahya. Ciwi-ciwiku, I love you. Tata siapa sayang? Mama Keci. Mama Kisi. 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 Abote wong lanang duwe bojo biduan, kudu bisa sabar ora cemburuan, yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan, ora mokal bubar Ibu Haja. kebiaran. Pancen gaweane dadi artis panggungan, ning kono ning kene joget sambil bergoyang. Mula biasane bengi yen kundur tanggapan, pengen langsung sare wagah dijak dolanan. Alah Asik. sing kuatir atine wong lanang, manggung mrono mrene cari perhatian. Yang kundur-kundur tanggapan, apa nate goyangane merangsang. Berbagai ombak pinggul digoyang-goyang,
kesempatan. Asik. Gending asik. Kita goyang lagi bro. Ason. Tete siapa? Ibu siapa ini? Mama siapa? Amra. Mama Amra. Mama saya mah. Oh nggak punya nama. Mama Gelis. Mama Gelis. Bos bawang. Oh bukan. Apa dong? Oh enggak. Itu aja. Asoy. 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 Oslo. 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 Goyang yuk. Abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan arep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebiaran pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi bari bergoyang mulo biasane bengi yen kondur tanggapan bisa langsung sare wakah dicak dolanan Dolanan dewek wae wis. sing marai kuatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo kami sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane marangsang begagae ombok pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing duitan dan wis njaluk joget wis mendem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan. Gimana lanjut lagi? Oslo, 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 Oslo. Ayo setor, setor, setor. Ayo kene talo bak kene. Setor heula, setor, setor. Setor heula mama. 2. Tilu, tilu. 5, 5, 5. Gending asik bro. Bisa nyanyi nggak? Bisa nyanyi nggak? Nyanyi aja bareng. Pala. Abote wong lanang duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan karep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebiaran pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi bari bergoyang mulo biasane yen bengi kundur tanggapan pengen langsung sare wakah dicak dolanan sing marai kuatir atine wong lanang
kepala dia Ji. Aduh, terima kasih mamaku, luar biasa.